Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Selamat hari Jumat. Ayo. Jadi sambil mau habis setengah 11. Jadi memang bersama Nol. Nol hari ini tidak mencari rumput, tapi biasanya mendingin oblong ini ngaret iki mang takon benak nopo lawang kuncinya jebol. Iki akeh wong seneng kok glong. Kon adewe kon ngluntrung kon berburu ula jare. Aneh wong iya to. Lha nyapa wong ula diburu. Ula iki gak usah diburu, Bro. Maksudnya kaya adewe kon berburu celeng, berburu nyambik ya glong. Ula iki rasa diburu ya glong ya. Enggak usah diburu wis. Moro dhewe. Moro dhewe. Aku wingi malah kemarin malah ditawani malah enek kon apa iki jenenge? Ula sawo ya, Glong ya. Sanca kembang. Ula sanca kembang neh. Lah kaya padha ae wis langsung ana cung Glong kok adewe njupuk, wae kok adewe njupuk bar kok adewe ngecelno neh ya ora? Iya. Adewe wis kon nyekel, kon njupuk bar kuwi terus kon ngecelno padha ora diucut. Mending kono ndang kono ndang diculno ya to. Kono culno dhewe langsung wis enak malah ora usah bingung golek ya dhewe. Pas kena ya Allah ya. Kalah apa-apaan ulah di. Wis gak usah. Aja, Bro. Oke nek anak ulo kita apa bilang jenenge? Dia apa dirilis dilepaskan? Rilis lepaskan nek kita ular bebaya wis pateni ra apa ya. Nek ular berbisa itu harus dimatikan. Oh, udah. Ular berbisa ki dimatikan, Bro. Nah, ular sing kira-kira iso dirilis ya rilis. Kita mangan tikus. Nah, biarkan. Mangan tikus barange gak apa culno. Kaya ula kayu, ula onjangan, ula bliri kan ikut membantu petani. Ya ta. Nek nang omah ya iso mangan tikus jeneng omah itu ora kok. Iya. Cuma ya kuwi nek nang omah kadang ngageti wong. Kadang iso gede sak lengen barang mlebu. Lu mesti tak ora poso wae. Enggak. Nah, udah jelas. Alasan ini mesti ora poso itu termasuk setan ketok. Gak ki mesti deh. Ngaret. Kayak ngaret isuk tuh ngaret ya. Yo pagi-pagi udah bangun. Terus Ke hutan cari rumput buat kambing. Nganggur. lha apa? Kamu tanduri ya? Kayak nandur ngantar beli ke Jakarta. Ki terane udan terus glong. Makane Golongane Pak Polisi apa ngene bawane Polri lagi paneni lho jagung iki. Ngene kula ya arep panen lagian. kula. Wah nek ngomong kelarung kon nyedeki bodo lho. Tapi nek iso ki arep karepe ya diseruk misal kok biasa to nek pabrik kan seminggu saurunge bodo kan wis tutup kok glong. Ngerti was gak? Kowe was kadung panen radang karepe ngono. Mereka pecah lho glong kuwi. Apa nih? Iki pecah tadi. Kayune. Dadi iki mbiyen kene kok akeh ula, Bro. Pas pilo ya. Jadi mbiyen ki nang kene iki tiap ngene iki isine ula nang kene kan. Bolong-bolongan iki ula. Ya resikone mbiyen cedak omah. Cedak sawah iki omah cedak sawah resikone ngene. Iki mbek tutupi kabeh rada sudo sampe teko mburi kono. Ini nggo sarang kobra iki. Ini kan rada luas pisan. Dibongkari kabeh daerah coranu boto-boto watu-watu sing biasane nglumpuk ngono kae. Sus akeh di ratakno. Sing biasane diriti koret ya ludes ki wis diembrukno kabeh mbek lurah. Gak enak pisan.
Iki cara enek angin ya saiki los saiki aku. Tanpa perlindungan kadang ngandalno ngene Pak Su. Ini iki. Karena perlindungan kok. Udah semangat para posone. Semangat teman-teman puasa karena itu suatu kewajiban bagi kita sebagai umat muslim. Salah satu kewajiban kita yo mayahi wulan poso-poso. Wong apa ki akeh kancane sing nglakoni. Mosok abot yo ora lah. Ora nek digawe menungso ki nek poso 15 14 jam ora bakal mati. Ora mangan ora ngombe 14 jam ora bakal mati. Wis setel soalnya. Pokoknya lemes ngene lemes ngantuk. Ngantuk turu biasa. Dengane dolan apa metu kok malah akhirnya pikiran rono mending turu gak apa. Tapi nek sing ada kegiatan lainnya ya dilakukan kegiatan lainnya, Bro. Iki mulai mendung, Menorjo mulai mendung, teman-teman. Mulai mendung. Uga-uga pas wayahe Jumatan ora udan, nek pas wayahe udan malah iki ya apa ya? Ya udan ki ya rezeki, rahmate sing gawe tapi pas udan pas wayahe budal Jumatan nggarai ars-arasen. Ya nek masjid cedak kok, kalau nyolot rada adoh. Kene kono ya sekeploh to. Kok gak hujan. Ini gak kerasa kita sudah masuk hari ke-7 bulan puasa. Ya udah, waktu ternyata cepat sekali berganti, Bro. Waktu cepat berlalu. Dino-dino saya ngarani so cepat. Akhirnya tambah umur. Tambah umur tambah tua. Dah. Ayo kalau ngitung dino to. Nanan pola kene noblonge. Tekange sare bukake iku ngono. Wis dajal. Motor derak anak kelalange jere. Jan. Masyaallah. Motor kayak pretel nek lerene. Enek sing di anu ki. Tapi terah apa ya dadi cak duwe anak-anake ngono ta, Bro. Ketoke terah iya ketoke. Jarene kabeh kacang ora ninggal lanjaran. Aku tak pikir-pikir masuk cilik nom-nomanku apa cilikanku biyen ngono ya ora gak pati ajane. Tapi kok nemen ya. Mosok ngene karma itu berlaku 2 kali lipat, Bro. Jar. Masa karma berlaku 2 kali lipat. Wah bahaya ini berlaku 2 kali lipat. Misalnya tingkat kenakalannya ade sakmene, keterangan ade mben kena karmane. Misal ade malah melakukan ngene iki diloro ya jaman biyen diloroi Pak Mbok ya ade ngene. Gak gatek jaman semono biyen pas ade cilik. Cek nom. Ketika saiki dadi wong tua dibales 2 kali karo biyen. Wah iki nek kejadiannya berarti dibales 2 kali kalau biyen. Apa yang ngono ya? Berarti iki karma, jadi karma serius. Jadi pembiat yang ditandur tadi bakal diunduh kemudian hari kemungkinan ini iki. Oh iya ya. Aduh. Terus teman-teman kita mau menunggu waktunya sholat Jumat. Siap-siap lah. Siap-siap. Yang nonton cek ngamuk naik lawan kosong di kulit-kulit. Dadok-dadok Jimah ngamuk. Oke, terima kasih. Selamat menunaikan ibadah puasa. Semangat. Engko acarane setelah Jumatan bening di para tak turokne awakku lemes kesel, Bro iki. Kesel kok, gak kesel ngantuk dan motong-motong kita. Guys, ngono Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.